Memasuki acara puncak pada siang hari ini yaitu Mau'idhah Hasanah yang akan dirangkai dengan doa dan akan disampaikan oleh beliau Ustadzah Mumpuni Handaya Yekti. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam tempel lanas, sing jawab salam muga-muga utange lunas. Pak Banser ngunyah cengkeh, sing amine banter berarti utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim
wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mas'udi Syarif selaku Imam Masjid Al Furqon ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula bekteni. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Sunar selaku takmir Masjid Al Furqon ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Ridwan Agus SAG selaku Wakil Katib Suriah MWC NU Adipala ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Hasbullah Aki ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Nur Afandi selaku Imam Masjid Al Hikmah Adipala ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten Adipala Genting ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Adipala, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Adipala. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Subur selaku Kepala Desa Adipala, saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Adipala, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Musonif dan seluruh keluarga besar Jamiah Putra Putri Masjid Al Furqon, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia ingkang semangat mengayu bagya pengawasan dinten menika. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia Jamiah Masjid Al Furqon tansah dipun paringi istiqomah, paringi sehat walafiat, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya organisasi wonten ing Desa Adipala. Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat Masjid Al Furqon panjenenganipun Ibu Hajah Turah Niatun ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang kula muliaken. Wabil akhos Tanfidia Suriah Nahdlatul Ulama napa dene pimpinan Muhammadiyah wonten Adipala ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng rencang-rencang muslimat keluarga besar pimpinan Ranting Fatayat wonten Adipala. Wabil akhos dumateng GP Ansor Ranting Adipala. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar pemuda Karang Taruna. Wabil akhos santri putra santri putri TPQ Al Furqon ingkang tansah kula banggaaken. Mudah-mudahan sedaya rencang santri TPQ Masjid Al Furqon dipun dadosaken dzurriyyah ingkang soleh solehah min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Jamiah Maulid Simtud Duror, Jamiah Rebana Sholawat ingkang tansah kula hormati, mboten supe dumateng para agnia dermawan donatur Masjid Al Furqon ugi donatur pengawasan dinten menika. Mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, dipun paring usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami jagong nang ngisor wit peleman, senajan jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang
ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling pangandikan dipun jelasaken bilih mangkana yaumuhu fihi khairon min amsihi fahuwa rabih. Orang yang beruntung adalah kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Dina ganti dina, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun. Jatah umure kula jenengan sedaya tambah, tapi kesempatan urip teng alam dunya niki sudah berkurang. Mulane beruntung niku kehidupan sekarang harus lebih baik dari yang kemarin. Masa dina-dina sholat, dina-dina ngaji, taune bewis ganti, kok prinsipe aku masih seperti yang alah. Gumune ya nembang kabeh. Masa iya taune wis ganti kok si kaya wingi bae. Nek esi kaya sing wingi kue jenenge rugi. Bapak-bapak sing jumeneng ngadeg nang pinggir dalan batin. Mumpuni nek esi kaya wingi kue jenenge ora rugi, tapi lagi istiqomah. Engko disit Kang Sarmin. Kayak gini. Istiqomah secara harfiah, secara bahasa niku artinya tidak ada perubahan. Memang secara bahasa istiqomah niku ora nana perubahan. Bahasa Jepangnya tidak ada perubahan, kue ajeg. Diwe ngerti ra pada ngandel keronyong. Tapi masa iya taune wis ganti dina-dina polah obah kok ajeg baik. Maka istiqomah niku arti yang tepat justru tenggene salate kula jenengan sing diwastani ihdinas siratal mustaqim. Istiqomah niku ora ajeg tapi jejeg lan lurus nggone nglakoni ibadah. Mulane niki bulane pun bulan Sapar. Wis ora bulan Muharram kok esi pengajiane dalam rangka tahun baru Hijriah. Sepisan. Pak Lurah cerdas. Pak Lurah ingkang pundi? Menika. Sit. Nyong kan mien ora milu nyoblos. Dadi ora paham, ingkang ngagem kaca tinggal napa ingkang batik abrit? Batik abrit, ya Allah lurah niki lempar batu sembunyi tangan. Menika Pak Lurah, Masya Allah, sing ali-ali ini sekeong-keong. Jebule lurah nyentrik banget ya Allah. Nembe weruh ana lurah mandan gering kaya gelur. Oh kados niku, anu seneng puasa, dadi gering. Ngomong-ngomong Pak Lurah non sewu nyuwun piterang sampun pinten periode Pak Lurah? Nembe setunggal, pantesan gering urung balik modal jebule. Ya Allah, sing sabar ya Lur. Lurah seluruh Indonesia pancen lagi gering kabeh Lur. Temenan. Lagi prihatin, bengkok sepira ora. Kon gawe koperasi merah putih. Sing sabar ya Lur. Kami masyarakat derek dedonga Pak Lurah. Mbuh niku arep nyalon malih napa mboten niku urusan buru keri, urusane masyarakat maringi amanah, Gusti Allah maringi amanah. Sing terpenting kangge nuntasaken periode niki mugi-mugi kanthi sehat. Lurah ingkang adil, lurah ingkang jujur, ingkang saged amanah. Dampak manfaat maslahat kanggo masyarakat kabeh. Amin Allahumma. We ora diwuwuran nang ndongakna Lur. Dados niki bisane bulane Sapar kok esi tahun baru Hijrian
Jebulan nu memang kedumane kok mameng. Mameng karo memang. Mameng kedumane kuwi nang bulan Sapar. Leres niku. Ya Allah, ya ora apa-apa sing diniati memang niki dalam rangka menyongsong menyambut tahun baru Hijriah ben semangatin niku ya semangat tahun baru. Amin Allahumma. Mulane najan tiap hari adalah hari apik, peringatan tahun baru Hijriah tidak harus di bulan Muharram karena memang Gusti Allah niku tiap dinten pun jatah rahmat, jatah welas asih kali kula panjenengan sedaya. Memang wonten inggene surat At-Taubah niku Gusti Allah sampun ngendikaaken bilih 1 tahun ada 12 bulan. Tapi diantara 12 bulan fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Sekawan sasi ingkang istimewa menika ingkang 3 gandengan, ingkang setunggal misah piyambakan. Sing 3 gandengan niku pertama bulan Dzulqa'dah. Yang kedua kalau wingi bulan Dzulhijjah. Yang ketiga nembe dilampahi sasi wingi bulan Muharram. Dan yang keempat bulan istimewa misah dewekan niku bulan Rajab. Ramadan nang arep dewek banter salah. Sekedap. Nek Ramadan niku mboten termasuk arbaatun hurum. Soale nek Ramadan niku sayyidus syuhur, bulan istimewa senduwure istimewa. Istimewa sendure istimewa kue istimiwir. Jadi Ramadan ki ora mung istimewa tok, tapi istimewa sendure istimewa istimiwir. Tapi nek Rajab lah termasuk arbaatun hurum, 4 bulan yang dimuliakan Allah. Mulane ngapunten nun sewu Mbah Yai Pak Lurah badhe nyuwun piterang menawi masyarakat wonten ing Adipala Genting mastani nyebut Rajab niku nyebute Rajab, Rejeb napa Rajab? Nyon takon lurahe. Niki takoni jawab salah kabeh. Gilen ora ditakoni nyemauri. Sepisan malih Pak Lurah nyebute Rajab, Rejeb napa Rajab? Oh Rajab. Pantesan niki nyong mancing rok jawabane madon. Rajab niku termasuk arbaatun hurum. Ugi ingkang kedahipun kula wingi jatah keparingan jadwal pengajian Muharram niku salah satu arbaatun hurum, 4 bulan ingkang istimewa. Cuma Muharram niku sering radi salah paham tenggene masyarakat dusun. Malah wong Jawa ngarani wulan Muharram jarene wulan Sura. Sami kali mriki. Sakjane Sura niku sanes bulan, Sura niku hari. Hari ke-10 bulan Muharram diarani Asyura utawi Asyarotun. Sing artine tanggal ke-10 bulan Muharram. Ning biasa lesane wong Jawa kan senenge kecalawaca. Dadi nek ngarani wulan Muharram nyebute wulan Sura. Kasusnya persis kayak Ramadan. Bulane bulan Ramadan. Cuma teng sak lebeting Ramadan menungsa wajib lakoni puasa. Akhirnya wong Indonesia kecalawaca ngarani wulan Ramadan kuwi wulan puasa. Jane bulane bulan Muharram ora bulan Sura. Malah-malana wong Jawa ngarani jare wulan Sura ki wulan angker. Wulan keramat, wulan sakral. Saking keramate wulan Sura, lunga-lunga doh ora ulih wulan Sura. Nyebrang laut numpak kapal mbok kapale kerem ora ulih wulan Sura. Gawe pandasi omah ora ulih wulan Sura.
barang gawe hajatan ya ora ulih wulan sura kon golet wulan liyane arep nyepiti anak lanang ora ulih wulan sura jengger nyepiti wulan sura mengko ora garing-garing apane rasa takon-takon apane nggone sepitan kon golet wulan liyane ora ulih wulan sura arep ningkah nak anake arep mantu ora ulih wulan sura jengger mantu nang wulan sura mengko ora meteng-meteng kon golet wulan liyane langgar kabeh-kabeh hajat ora ulih dianak nang wulan sura kan melas ana wong wadon arep babaran wulan sura HP ele wulan sura kon golet wulan liyane melas bayine metu-metu brengosen nunggone kesuwen tapi ternyata onten sebab musabab wong Jawa ngelarang hajatan nang wulan sura niku bukan karena mitos utawi cerita-cerita legenda niku mboten ternyata sejarah bulan Muharram adalah bulan istighfarnya para nabi. Setiap nabi niku jebule onten sangkut paute karo tanggal 10 Muharram. Mulane Muharram diwastani bulan istighfarnya para nabi. Mbok nganti barang gawe nang wulan sura ketungkul rewang godhog wedang jangan mie sepiturute malah akhirnya dinan-dinan gone barang gawe nyicip daharan nang pedangan nang pawon ora ketungkul padang lakoni puasa. Merga Muharram niku bulan istighfarnya para nabi, bulan taubatnya para nabi sehingga tenggene bulan Muharram kita dianjurkan kon katah-katah eling karo Gusti. Malah wonten sing menganjurkan puasa nang bulan Muharram niku 10 dina dari tanggal 1 nganti tanggal 10 Muharram. Sing namburi wong lanang-lanang ngucap lagi puasa Ramadan babot. Ora Ramadan malah kon puasa 10 dina ke wong wadon bae ke ngana. Ya wis nek 10 dinten kaboten dipet 3 dina. Tanggal 9, 10 kalih 11. 3 dinten. 3 dinten kok kaboten 2 dina bae. Hari Tasu'a karo hari Asyura tanggal 9 karo tanggal 10 karena sing ora puasa ya ora apa-apa wong niku kan namung kesunahan malah ceritane puasa Asyura niku mandan unik ceritane niku puasa Asyura mboten Kanjeng Nabi menetapkan karena memang dikongkon Gusti Allah lewat malaikat Jibril niku mboten ternyata sebab musababe puasa Asyura ketika Kanjeng Nabi saweg jalan-jalan tenggene kampunge wong Yahudi niku meriksani wong Yahudi lagi pada puasa. Lah Kanjeng Nabi takon, "Ki ora bulan Ramadan, ora bulan besar kon jenengan puasa. Ki puasa apa?" Ternyata wong Yahudi jawab, Muhammad, kami niki lagi puasa sedang merayakan kemenangan." Kanjeng Nabi talat malih, "Kemenangane siapa?" Kemenangane Nabi Musa alaihissalam ingkang sanggup mengalahkan Fir'aun. Mulane kami tanggal 10 Muharram ke puasa merayakan kemenangane Nabi Musa. Dek jeng Nabi batin. Loh, sing lebih berhak atas Nabi Musa kan wong Islam. Loh kok malah wong Islam ora pada puasa? Sing akhirnya di tahun berikutnya Kanjeng Nabi menganjurkan umat Islam nglakoni puasa tanggal 10 Muharram. Tapi supaya ora madani, ora kembar karo wong Yahudi, mulane puasane dianjurkan tanggal 9 karo tanggal 10. Wingi bulan Muharram sami poso napa mboten? Alhamdulillah, Pak Lurah wingi 10 Muharram nggih puasa. Jujur mawon nggih Pak Kiai, pertama ketemu Lurah Adipala prasane nyong wis ora kepenak. Jebule lurah kene pancen ngeyelan banget. Dadi nggone puasa ndalu-ndalu. Berarti nek awan ora puasa. Oh, puasa apa kersa. Pantesan Lur, jenengan ditresnani karo masyarakat. Jebule wonge blakas suta banget ya.
Matur nuwun. Dina gaya nyentrik banget anu saking kantor langsung mriki napa Lur? Lah dene kaos kakian sepatuan bareng kowe kowe. Pamer temen gone dadi lurah kok karo nyong kok. Dan di Bu Lurah dan pamer banget ki bojone Rika. Pak Lurah, niki kula seneng. Ora puasa yang ngaku ora puasa, puasa ya puasa. Memang kudu kae gue Lur. Soale napa? Lurah niku menawi kok sampai ngibadah be diapusi, Gusti Allah be diapusi apa maning masyarakate. Betul. Laras. Ngati-ati ge Lur ki wis lebu serius temenanan ki nyong ge. Ngati-ati. Persiapkan mental. Lurah, kepala desa, pejabat nganti presiden ora puasa ngasura ora apa-apa Lur. Sampai nakor Presiden Prabowo. Temenan. Puasane Pak Prabowo puasa ngasura ora dilakoni ora apa-apa. Lurah subur ora puasa ngasura ora apa-apa. Kenapa? Karena dadi pemimpin ki modale cukup salat 5 wektune jangkep, puasa Ramadan dilakoni, jujur karo adil tok wis kayak gue modale dadi pemimpin. Ora usah neka-neka. Kowe rakyate setuju ora salat tahajud ora apa-apa Lur. Ben, sing salat tahajud Mbah Kiai Mas Mudi bae. Sing puasa ngasura masyarakate bae. Lurah ora puasa ora apa-apa Lur. Sing penting salat 5 waktu jangkep, puasa Ramadan dilakoni jujur karo adil tok. Wis kayak gue meneh dadi lurah. Jagur manggut-manggut tok kowe temenanan kowe. Lurahe labu pucet. Apunten nggih Lur, jangan tersinggung lah Lur. Memang salah satu resiko dadi pejabat, public figure kados kula ora kena tersinggungan. Nek tersinggung nanti amplopnya saya bagi 2 Lur. Nggih, jenengan amplopnya nyong ngisine. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing padha nglakoni puasa, muga-muga saestu ndadosaken ganjaran ridhone Gusti Allah. Allahumma. Soale daweh man shoma yaumal asyura aminal muharrami aqdahullahu ta'ala sawaba 10.000 alhamdulillah. Daftar kaji tahun 2012 tahun 2026 urung karuan bisa mangkat kaji. Tapi kok puasa ngasura sedina tok nanggone bulan Muharram pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000 guys. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi ana syaratnya. Syaratnya puasanya pakai iman yang sesungguhnya. Aja sampai puasa ngasura dilakoni tapi mangkat maring sawah nampingi galengan dumelangka sing merwanu sepi pacul ngenangi patok-patoke dijejeg. Sawah tanggane nyuting gone dheweke ngambani. Ana wong kene tukang mindai patok ana. Ana tahun 2026 sing mindai patok ana. Mangkat wonge. Kupluke warna apa? Sing putih karo coklat ijo abu-abu selamat ya. Lur ora selamat Lur. Itu nyong sing ngarani lho ya. Ya puasa ngasura sih. Ya ahli dzikir tapi lambene senenge nyinyir. Ya puasa ngasura tapi senenge ngrasani tangga. Ana wong kene kayak gue. Akeh. Ya kerudungan ya puasa ngasura tapi tukang ngerolasna duit, tukang ngerentena duit, tukang manakna kerudungan tapi tukang renten. Ana nang kene kayak gue. Oke. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudungnya warna apa?
Sepisan maning kerudungnya warna apa? Sorry ya. Kerudung biru ora mumpuni tok. Akeh kemburi Sartina. Ngatemi Mbak Iro, Mbak Siti akeh kerudungnya biru. Baru kalian yang pengajian punya ini gue tumbal. Untung nyowongnya ora tersinggungan. Jajal lek nyong tersinggungan mikir tak geletak anak tertinggal balik. Wong amplope wis tak tampani. Pangapunten ingkang kathah. Satu negara akan rusak niku ketika negaranya banyak hutangnya. Tetanglet karo jenengan. Indonesia ki kira-kira utangi setitik apa akeh? Kon jenengan ngerti? Anu melu utang. Rusaknya negara ketika para lelakinya disibukkan dengan judi ngeslot, para istri ibu rumah tangganya disibukkan dengan jogedan nang ngarep kantor balai desa, plus karo disibukkan ibu rumah tangga dengan utang bank harian. Rusaklah negara. Jenengan keprok-ngeproki sapa? Nyangarep takon. Bank harian nek cara mriki diarani nopo? Dalam BRI, engko disit lur ki aja. Ki nyong takon temenanan lur. Udut bae lur iki udut bae lur. Nyelentai aduh banget. Bang harian, bang plecit, terus bang ucek-ucek, bang mekar. Berarti setiap daerah nyebutnya beda-beda. Onten sing ngarani bang tungul. Soalnya tanggal tungul nagih bendina. Tapi nang kene darani bang mekar, bang plecit. Oke, ngapunten bang ucek-ucek. Oke, ucek-ucek. Ucek-ucek duit. Ucek-ucek meripah. Ngono karepe lah. Ngapunten. Di dalam syariat Islam, utang itu boleh. Tekulang. Nanggone hukum Islam, utang itu nyong dijawab bileh. Ki mikang gerak dijawab bileh kowe nyungkur boltrok kowe. Baleni. Utang itu boleh, tapi utang yang diperbolehkan adalah utang dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Contohnya utang bank nggo tuku obat, gara-garane genah uripe niku bisa kesambung karena anane obat. Niku kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Contoh malih kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda niku dahar, mangan. Cara kene apa? Ya aja nyekek ya jan. Ngisori jambu wer ge ya nyekek barang. Lagi badok wis kasar kok tambah nyekek barang. Melanotol. Mangan dahar. Dahar niku kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Utang beras nggo nyambung nyawa mangan dina ngesuk. Lah sing diutangi anu duwe beras kok ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Kok disit aja gugupen kuah kue. Wae ngisor jambu 1000 disit. Kowe karo nglutik seblek kowe rungokna. Engko disit durung rampung. Baleni. Utang beras nggo mangan dina ngesuk. Lah sing duwe beras anu duwe kok ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Ning sebalike sing ngutang ya sadar diri. Kirane wis arep jatuh tempo ya persiapannya rutang, delingna karo sing ngutangi aja jengkel. Karena ketika sing duwe duit kok ngelingna karo sing utang arep jatuh tempo niku haknya sing duwe duit untuk mengingatkan. Kadang-kadang sama seni antara sing utang karo sing utangi lebih galak sing utang kok. Kenapa terjadi begitu? Karena hari ini utangnya tidak dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok,
tapi utangnya dalam rangka memenuhi gengsi. Healing plesiran gaya nomor siji tapi nek utang senenge lali. Anak wong kene kayak gue. Nek de duit cash belanjane nang Indomaret. Tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Anak wong kene kayak gue. Mangkat wonge. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma, nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong maning sing kok dadi tumbal soale. Paham nyong. Mulane utang itu boleh, tapi sepisan malih utang itu dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Ora usah ngukur suksese tangga karo suksese kita. Ben-bena sing liyane arep umahe lantai 12 yang ngono. Arep tuku mobil Alphard nganti truk yang ngono. Tuku bulldozer ya silahkan. Urip niku sing penting kula jenengan sedaya golek sing halal. Nek niate nulung ya diniatna tulus nulung, aja nulung malah mentung. Niate panjenengan sedaya maringi utangan tapi jebule golek bati sekang duit riba. Maaf niki nun sewu. Gusti Allah kan pun ngendikaaken wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli tapi Allah mengharamkan sing jenenge riba. Ngutangi 10.000 kon balik naro 12.000. Bati sepira ora ning nilalati seanak keturunan. Karena ternyata duit hasil riba niku akan mencekik. Bahasa Jepangnya mencekik kue nekek. Nekek sapa? Nekek gulune wong sing gawe riba kuwi mau. Niate nulung ya nulung, aja sampai nulung malah mentung dalam rangka golek riba-riba niku wau. Soalnya maaf ngapunten, kecuali bebungah. Bebungah niku beda karo riba. Ning aturane bebungah kados niki. Kula utang karo sampean 1 juta. Pas wayahe titi mangsane kula nyarutang, kula maringaken jenengan arta 1 juta, tapi kula terus nyangoni putrane jenengan 1.000. Atas kesadaran saya yang utang niku bukan riba, tapi bebungah. Matur nuwun sangat wong aku mien pas lagi kepepet kok jenengan kok gelem ngutangi nulungi nyong. Ki ana rezeki nyong kepingin lah nyangoni karo putrane sampean. Kalau atas kesadaran sing utang itu bukan riba, tapi mutlak bebungah ucapan matur nuwun. Tapi ana tapine sing ngutangi kan bisa kutangan dewek ya. Cicit. Oh dadi wagu bahasane ya. Ngutangi. Ayah menyilihi. Menyelangi. Lawas banget orang ngaji karo wong ngapa. Sekali nih ketemu karo tanggane dewek kayak gana bahasa menyelangi. Menyilihi wis wagu menyelangi. Meminjamkan. Sing meminjamkan uang kok nang perjanjian awal ngucap kayak gie. Ya kenyong nulungin jenengan nalangi 1 juta. Tapi yang esok nek kirane pas hakim balekna ya nggo tuku bumbon-bumbon wedang apa nyangon-nyangoni putu. Kok sing ngucap niku sing duwe duit, sing nyelangi sing ngutangi, sing meminjamkan uang niku riba. Paham mboten? Tekulang. Jadi nek kok bebungah ditentukan oleh yang punya uang atau yang meminjamkan, apa malih kok perjanjiannya di awal itu termasuk riba. Tapi nek kok bebungah niku atas dasar kesadaran diri sing utang tanpa ada paksaan dan perjanjian di awal oleh yang meminjamkan niku mboten riba tapi bebungah. Kula matur begini pangapunten ingkang kathah, kita urip nang alam dunya ora diwajib nang golek sing akeh tapi diwajib nang golek sing halal.
Jane wingi ya pidatone Pak Presiden Prabowo mandan ana benere. Pidatone Pak Prabowo kan rakyat Indonesia tidak ada yang bercita-cita menjadi orang yang kaya raya. Bener, tapi kurang tepat. Tepatnya adalah Gusti Allah tidak mewajibkan hambanya untuk dadi wong sugih, tapi diwajibkan golet sing halal. Karena nek ana wong kok kerja nyambet gawe golet sing halal, gugurlah kewajiban nggone dadi hambane Gusti. Karena mangan barang haram setitik apa maning akeh, sengaja atau tidak disengaja, niku ibarat kulit keslomot bamba. Pirsa ngertos bamba? Bara api. Nek cara Brebes, Pemalang, Tegal nyebute wangwa. Pemalang, Pekalongan, Batang, Kendal nyebute wongwo. Nang Magelang, Temanggung nyebute mowo. Nang Wonosobo daerah wetan sing perbatasan Temanggung onten sing nyebut wowo. Wowo. Kayak nama presiden kita Pak Wowo. Tapi nek cara Cilacap diarani bamba. Sami kali mriki bamba. Dadi nek ana wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, setidik apa maning akeh ibarat kulit keslomot bamba. Mesti ana bekase. Onten apa nih? Ten bekase. Walaupun ya nun sewu kita batine akeh sekang barang haram, ning kok nun sewu putrane di sekolahna dibayani sakang rejeki haram. Anake walaupun ngajine nang pondok pesantren tapi kok dibiayani saking rejeki haram, niku mboten mungkin bisa membentuk anak soleh solehah. Na'udzubillahi min. Muga-muga tahun baru niki wingi tenggene tanggal 1 Muharram, malam setunggal Muharram kita niki wis maca lebar asar doa akhir tahun, lebar maghrib maca doa awal tahun, dilanjut ngunjuk susu. Sing ora ngunjuk ora apa-apa, wong niku kan kesunahan. Malah wingi sempet radis simpang siur ngunjuke susu dadi ping pindho. Gara-gara nopo malam siji niku jebule dikirane Selasa malah Rebo, akhirnya ngunjuk susu ping pindho. Sami kali jenengan. Ya Allah, Pak Lurah ngunjuk susune ping pinten? Anjing ki Lurah ora kena ditakoni. Ya ping pindo tapi kiwa tengen. Ya Allah. Aduh. Lurae, kira kena ditakoni lurae kudu hati-hati. Sekali jawab nyelentai ado banget. Jere ping pindo kiwa tengen kan yang pikirane nganang-nganah dadi. Oh kados niku gelasnya jejer nggih. Sedurunge lanjut niki kinten-kinten ngajine badhe cekapan selesai rampung jam pinten mangke? Jam pira? Nanti jam 5. Nembe mulai belurai gawe lemes banget iki. Ya Allah. Anak kiwa tengen barang. Sampai jam gangsal. Ya Allah munggah jam 2 mudune jam 5. Berarti salat asare 5:30. Oh pantesan lurai model kayak gini wargane kayak gue sholat asar 5:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Sakderenge lanjut niki pangapunten ingkang kathah kula wau nampi titipan amanah saking panitia. Dene alhamdulillah masjid kita Al Furqon sengien niku masjide alit. Renovasi mau niki nembean mawon paling nembe setahun leres nggih Pak Yai. 2 tahun. 3 tahun mulai renovasi. Napa empun direnovasi? Empun renovasi niki alhamdulillah masjidnya wis blewera wis 3 tahun niki. Alhamdulillah.
Sing nginggil lantai nginggil niku nggih pranti santri pada Quran. Lajeng sing teng ngandhap mriki lare-lare tepeki ingkang sami Iqra. Mugi-mugi istiqomah Allahumma. Ternyata kula mireng kabar kula wau saking Bulurah, alhamdulillah Masjid Al Furqon tiap dari niku tiap tambah jamaah sampai sholat 5 waktu mesti jamaah bok mentelep nganti tekan jabon-jabok kene. Nah kayak gue informasi nih, tapi nang jabatok orang mlebu sekalian, termasuk lurai barang. Mulane ngapunten ingkang kathah. Insyaallah rencana masjid kita niki badhe wonten rencana pelebaran, peluasan wilayah karena menawi salat Id niku mesti teratage mboten muat. Tandane masyarakate pancen imane tambah-tambah Allahumma. Lah kangge pelebaran menika sampun wonten tanah ingkang dipun incer diteng-tengi. Lah tapi ternyata dereng wonten sing kangge tetek-tetek. Nah kowe metu asli basa Cilacap tetek-tetek kowe kono-kono langka kowe. Lagi arep nggo tetek-tetek ngumpulaken kula panjenengan sedaya termasuk mumpuni mangke badhe disuwuni sedekah kanggo tetek-tetek. Kira-kira Bapak Ibu jenengan sedaya diajak sedekah nggo tetek-tetek ikhlas napa mboten? Masya Allah, nek ikhlas berarti saking dalem jenengan sangu arto. Masya Allah, disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek, melas temen ya. Kepriwe ora sangu dewek, jenengan sing nyekel duite kok ora sangu dewek. Sing lanang sing kerjaan jenengan sing nyekel duite ya alhamdulillah tandane suamine jenengan cinta, bener-bener cinta kali jenengan alhamdulillah. Konsep sodakohnya 1 kotak infak naik dulu teng panggung. Akan saya mulai dari mumpuni niki asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duite tapi kan duite nyong. Nyetak wae ngerti disit bener salah paham. Nek ora dijelasna lurahe engko mesti salah paham ketriwal. Yang lain jangan muter dulu infaknya sebentar. Yang lain jangan muter dulu infaknya. Dimulai dulu dari saya. Tapi jenengan karo persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi. Akan saya arahkan. Silahkan rogoh duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik niku mastatoktum. Saya ulang. Mastatoktum sesuai kemampuan. Sedekah sae mboten? Sae, tapi kan kudu sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Motore besek kupi paceklik karo ngemek. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Lah sedekah nggo masjid kok 2.000. Kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi maning. Ya duit tetep duit, tapi kan mastatoktum sesuai Uangnya udah dipegang Ibu. Rogoh. Sebelah tangan. Lurae gampil mangke. Oh ya kuresan keri ditransfer mawon nggih. Nek wis ditransfer brimo. Sebelah kanan. Ibu, uangnya udah dipegang. Kalau sudah duitnya diangkat ke atas. Kalau absen 10.000, 5.000, 5.000 diangkat. 5.000, 10.000, 5.000, 5.000 diangkat ngiseri pelem. 5.000, 10.000, 5.000, 10.000 sing digegem 2.000. Ora apa-apa, mastatoktum sesuai uangnya udah diangkat. Lebar niku tempelin ke bibir. Oh, mboten nggo dikunyah, dilantari donga.
Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluarga sehat walafiat. Dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari fitnah, dijauhkan dari bencana, dijauhkan dari segala penyakit. Anake kula soleh-solehah, usahane kami lancar barokah, enteng lakoni ibadah, diguyub rukuni sedulur, diguyub rukuni tangga teparo, artone dicemplungaken. Ngoten nggih? Wis pokoke nyok duwe hajat napa mawon dilantari lewat tirakate sedekah. Sing diuji penyakit, ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakite kula diangkat. Sabare kula ndadekna obat, sabare kula ndadosaken syafaat, artone dicemplungaken. Kenapa mawi didongani niku arta sedekah? Karena ketika ditasyarufaken kangge masjid nganti tekan dina kiamat sebangunan setanaih masjid ikut mendoakan sesuai hajat yang Anda panjatkan pada siang hari ini. Amin Allahumma. Pokok sing non sewu kirane durung duwe jodoh, putrane lagi ujian sak piturute, mbuh niku mboten namung pengajian hari ini, nek ana sedekah nyantuni bocah yatim artone karo didongani dilantari doa niku lantaran tirakat saking jenengan sedekah. Maka mengko in ahsantum li anfusikum, nandure apik mesti panene pun apik. Allahumma. Monggo kotak infake muter sinambitipun sholawati shollu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi asyura asyrun tattasil bi hasnatali walaha fadlun nukil zum salisil zur'a liman ujatahil rasal yatim imsah tasaddaq wa gatasil. Sholawat sareng sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada wasi'alal iyali qalli madfura wa suratal ikhlasi ul alfa marra wasi'alal iyali qalli madfura wa suratal ikhlasi ul alfa marra sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Bulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahim sowan ulama adus nganggo celak lan tilik wong lara irma sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada
Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Nggih, Pak Lurah mboten sedekah jane ya ora apa-apa, Lur. Kula ngertos nek pejabat niku kan biasane protokoler. Piyayine dereng rawuh biasane sedekah pun rawuh dhisit biasane kayak gue, Lur. Matur nuwun, alhamdulillah. Dolar, Pak Lurah. Matur nuwun sanget Pak Lurah. Mugi-mugi sedekah kula panjastaya kangge nolak bala narik rezeki ngabata manfaat maslahat. Amin Allahumma. Gusti Allah pun menjanjikan kali panjenengan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabillah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7. Bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabange 100 ping 7 sama dengan 700 mawon si ditambah janjine Gusti Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ngangkat derajat jenengan wong-wong sing padha seneng sedekah. Allahumma. Sepisan kula makili keluarga besar jamaah Masjid Al Furqon ngaturaken agung panuwun. Sepisan malih kudu akote niki kudu jelas. Sedekah niki artone panjenengan tidak untuk mengganti dana pengajian hari ini, mboten pula untuk nambahi amplope mumpuni. Mutlak kangge pelebaran wilayah Masjid Al Furqon. Ngaten nggih? Karena memang wong niku perjanjian akote kudu jelas. Wong esuk nang akhirat disuni pertanggungjawaban. Kula seneng nek pengaosan niku tanggene dusun-dusun. Tiange blaka suta apa anane bali pengajian kok maringi bisa roh amplop teng kula, nek wong desa malah genah banget ki mumpuni nyora mbayari ora ngupahi. Tapi niki amplop kula pasrahaken kanggo jenengan, haken jenengan arep nggo ngapa bae ngono, ora ngupahi, ora mbayari, ning monggo niki arta ditampi. Seneng langsung tek tampani nang nyo. Nek ucapannya begitu kan, arep dititipna pondok ya bisa, nggo ngurus santri ya oke, nggo tuku bensin ya kena. Kadang ana bahasane wong kota mah ndangkik ning bingungi. Mbak Mumpuni, saya mewakili panitia untuk memberikan bisaroh amplop. Yang pertama nun sewu, kami memberi tidak seberapa, tapi tolong jangan dilihat isinya. Nyong kan mumet. Sebarang burung aweh. Tapi jangan dilihat isinya. Gue amplop tekan seprene butuh. Lah iya arep go maring pondok tek titipna santri, jangan dilihat isinya. Ya mumet ora kena nggo ngapa-ngapa. Mulane paling seneng karo wong blaka suta. Nyong ora ngupahi, nyong ora mbayari, tapi kita pasrah nang ngono nggo sampean arep nggo ngapa bae sing penting manfaat. Termasuk ke rebanane barang. Dan ayu-ayu banget rebanane. Rebana dari mana? Oh dari mriki, Masya Allah nemu bahasa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki saya sawer dulu kangge grup rebana Al Furqon sumangga. Sami-sami langsung suknan dada kene. Karo ngucap rasa repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Wong wadon ketimbang gosip isine scroll TikTok karo nyekel remote kan mending nabi rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Janjane kula niku diiringi atau tidak diiringi rebana nggih mboten masalah. Karena diiringi atau tidak diiringi rebana itu tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Ngapunten kathah tiyang pirsa nek kula niki amaliah NU. Tapi kebetulan sering sangat kula diundang ceramah kali tiang Muhammadiyah malah. Tiang Muhammadiyah nimbali kula, tapi Piai Muhammadiyah nggih sae-sae Mbak Mumpuni. Kula niku sering mriksani jenengan teng YouTube. Kok jenengan nek pengajian mesti diringi rebana. Ngapunten berhubung enjing masjidnya adalah Masjid Muhammadiyah yang nimbalin jenengan ya Muhammadiyah. Dados kami tidak menyiapkan rebana kepripun. Kula jawab, mboten napa-napa. Kula malah seneng nek pengajian ora ana rebanane, ora kelong duit nggo nyawer soalnya.
aja dibalik kena. Terus ora kepenak banget ya, aja dibalik nang ngono. Arep nggo tuku cendol yang ngono, ngono nambahi kas yang ngono. Kersane semangat. Soale wong kuwi arep dijaluki sesuai akate. Nek kula kenyong nyawer ngana nggo tuku cendol apa nggo tuku es, berarti ora keteng sethithik kudu nggo ditukona cendol sesuai akate. Niki sound sistemnya ya tek sawerne nggo tuku udut. Ya semangat banget gue langsung banter banget gue jelong. Siap, sound sistemnya asmane napa Mas? Sultan Pro Audio. Ya Allah rambut kenang wereng barang kayak gue. Orang mung pari sing ke grumut wereng nanti rambutnya wong ya jan grumut wereng ya apa-apa ya matur nuwun Mas. Kenapa ngapunten Pak Yai sound system kok mawi disawer ngeten iki rahasia umum Pak Lurah. Menawi sound system kok disewa teng hajatan biasane soipul hajat mesti kan bayar 100%. Niku nek teng hajatan. Tapi nek sound system kok disewa teng acara pengajian pengusaha sound system ngucap aja bayar 100% aja dipadakna karo barang gawe bayar 80% bae sing 20% nyontek ngalah barokah karo masyarakat sing rawuh tepuk tangan dhisit kok. Kita mboten saged menghakimi cover bentuk njabane wong. Kadang-kadang non sewu sound system diarani niku hanya sekedar hiburan saja. Tapi ya seneng sodako nggih niku dibedakna antara nang hajatan karo nang pengajian. Sehingga bentuk sodako para pengusaha sound system nek teng pengajian niku biasane ora ulih kon bayar 100% tapi biasane 80 atau 50%. Malah kadang-kadang ana sing awang esuk karo pengajian mumpuni nyontek nyumbang sound system nyong. Asal sing penting operatornya diparingi udut karo kopi bae lah wis cukup karo dahar. Biasane malah kados niku. Leres niku. Oh iya leres ke jempolnya loro berarti bener gue. Pantesan disawer langsung melayu. Yang gue tuku petukon bumbon wedang. Mudah-mudahan manfaat barokah kabeh. Amin Allahumma. Ora bulan Muharram tapi pengajian yang nyambut tahun baru Hijriah niki semangat karena memang Nabi dawuh ikhris ala yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dadi menungsa kuwi semangat nek gayuh barang sing manfaat nggo awake dhewek. Wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Lanjute Kanjeng Nabi dawuh wala ta'jiz aja putus asa. Dados kula panjenengan sedaya nek barang manfaat niku ya pun sing semangat. Semangate kula panjenengan sedaya ibadah tanggene awal tahun 1448 Hijriah kula panjenengan sedaya dianjuraken dadi wong-wong sing selalu iso nggawa kemanfaatan, nggawa kemaslahatan untuk diri pribadi dan keluarga serta lingkungan. Mula beruntung niku kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Mula ono kerja niku diwastani kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Baik kerja keras ataupun kerja cerdas, kedua-duanya tetap menghasilkan. Mergo kita wis dijatah rahmat karo Gusti Allah. Tapi kerja keras ataupun kerja cerdas iso nggawa barokah kalau dilantari dengan kerja ikhlas. Mula pancen jaman sakniki lewih kepenak minterna wong bener ketimbang benerna wong pinter. Soale wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Ning lewih kepenak minterna wong bener. Wong bener sinten? Jenengan. Wong bener niku piyayi sing bijaksana. Jenengan langkung sepuh ketimbang mumpuni. Mbah Yai, Pak Kiai, Pak Ustadz ngilmune langkung tinggi ketimbang mumpuni. Pak Lurah pengalamane langkung luas ketimbang kula. Jenengan Kyai Dipalang Genting mriki langkung sugih ketimbang mumpuni. Kenapa? Jenengan bisa bayari nyong. Berarti kan lebih sugih loh ketimbang mumpuni. Lah kok jenengan karoyo-royo lebar salat duhur rawuh wonten mriki padahal hanya sekedar ngurungokna bocah cilik lagi belajar ngomong.
Nek jenengan dasare wong sombong lan angkuh, ora mungkin jenengan lungguh wonten mriki. Mulane kenapa lebih kepenak minterna wong bener ketimbang benerna wong pinter. Wong kok wis ngakune paling pinter, wis bisa ketimbang sing liyane, biasane duwe akhlakul ngeyeliah. Akhlak napa? Ngeyeliah. Bahasa Inggrisnya ngeyel ki ndableg. Lane maaf Bu, nek panjenengan kok duwe suami rewel, ngrumat wong tua kok bawel, duwe anak kok didikan omong-omongane angel. Niki wonten salah satu ijazah saking Quran, mboten saking kitab-kitab napa kemawon, tapi langsung syafaate Al-Quran. Nek jenengan kok duwe bojo, salat ya ora gelem, puasa babar plotas, pengajian radoyan, ngomongnya ala watake ala maring sing wadon pelit medit betitil bakhil kikir kucire jelantir kaya upil kudanil, omong-omongane angel. Nek jenengan suamine kok lagi sare, tulung sebul bun-bunane. Ning ora mung disebul, nganggo dongane Nabi Sulaiman nanggane surat An-Naml ayat 30 nganti 30 disebul bun-bunane tapi ndonga dhisit. Bismillahirrahmanirrahim, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Sebul bun-bunane bel. Syukur persis nggo nuyeng-nuyenge. Insyaallah gue dongane mandi merga napa dongane Nabi Sulaiman niku ketika hendak menaklukkan Ratu Saba utawi Ratu Bilqis. Ternyata Nabi Sulaiman senajan seorang nabi tetap nyuwun karo Gusti Allah untuk iso menaklukkan sugih Ratu Bilqis. Dadi jenengan nek duwe suami kok dina-dina nang pos kamlingnya kelek kitab. Ning kitabe kitab Taurat sing ditata karo digeret. Monine teplek kasut, teplek bedor, teplek kenci, teplek cingik. Mumpuni apal-apal, punyai dilawan. Punyai aku tuh pinter cerita. Nang pinter cerita ora payu. Duwe anak ngomong-ngomongane angel. Jenengan monggo silahkan putrane badhe sare dikrisiki istighfar sebul bun-bunane surat An-Naml ayat 30 nganti 30 saniki belajar bareng-bareng disit nggih. Bismillahirrahmanirrahim, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya waktuni muslimin. Sebulaken maring bun-bunane, maring apane? Bun-bunane. Sing dikarepaken urip niku berkeluarga ya suamine soleh, istrine solehah, kan ngaten Bu. Tapi jenenge urip kena ujiane pirang-pirang. Pertanyaannya nang apa sih Gusti Allah kudu maringi ujian? Jadi Gusti Allah maha welas asih. Nek Gusti Allah maha welas asih ya kudune rasa maringi ujian sing angel-angel gawe repot. Tapi ternyata ujian itu untuk orang yang beriman supaya bisa naik kelas. Teguran adalah untuk umat muslim karena wis arep kelalen nggone orang lakoni syariat. Dan menawi musibah niku teguran kanggo wong Islam sing wis orang lakoni syariat. Mulane akhirnya diparingi musibah. Wis ada nasab apa asar apa urung? Urung ya. Dereng mungel masjid ngomong adine nang kene melu ngaji. Maksudnya ketika mangke kok kita midanget suara adzan asar, kita kendel rumiyin.
derek hormat adzan asarnya selesai ngajine lanjut kayak gue maksudnya Yusartina. Ternyata Gusti Allah maringi ujian niki untuk supaya wong beriman naik kelas. Sing diuji ya wong-wong sing padang ibadah, sing diuji ya wong-wong sing pada sekolah. Ibaratnya putraning jenengan sekolah SD bisa ujian niku kan karena terdaftar jadi murid teng sekolah. Nek sekolahnya pinter mangkat terus, sekolah rajin, pas ujian garape bener. Nek ujian garape bener lulus dong dadi hambane Gusti Allah naik kelas. Lah kita niki lagi sekolah niki, sholat gue lagi sekolah, puasa Ramadan ki sekolah, maca Quran ki lagi sekolah, ngaji seperti ini lagi sekolah. Nek sekolahnya pinter mangkat terus, pas ujian garape pinter. Karena garape pinter lulus dadi hambane Gusti. Cuma aneh nang Indonesia, sekolah ora pernah, sholat babar plotas pengajian radoyan sholat ngidul fitri setahun sepisan. Sepisan-pisannya gue tok. Sholat imam waktu liane belas ora tau mangkat. Kelakuannya ala ngomongnya ala watake ala. Lah kok kena musibah, diwai masalah, kok ngucapi kayak kikir Gusti Allah. Ya Allah, nyong salah apa? Nyong jane dosa apa dene ujiane nyong berat temen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujian kegeeren gue. Masjid bewe mewai magrong-magrong, sholat 5 waktu belas sandale berat tau keton nang masjid. Lho kok barengan nang masalah nggone ngucap nyong salah apa? Nyong dosa apa? Dene ujiane nyong berat. Siapa sih nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeren. Lani maaf. Jenengan sholat Gusti Allah ora untung. Jenengan ora sholat Gusti Allah ora rugi. Ning sholat niku dudu untung rugine Gusti Allah. Ning sholat niku mergo kita sing butuh karo Gusti. Sholat niku bentuk matur nuwune kita hamba karo pangeran. Kenapa matur nuwun? Ora mawi njaluk diparingi. Napa kula jenengan njaluk ambekan? Ora, ning diparingi udara be gratis, mangsluk metu ora majek ora bayar. Meripat keyip-kerip ora mawi datak nyeklek saklar. Orang njaluk rambut diparingi tukul rambut. Be tukule nggon-nggonan. Ayo pikir bareng-bareng. Sirah tukul rambut, batuk ora tukul rambut tapi ngisor batuk, alis tukul rambut, ngisor alis meripat boten tukul rambut tapi kelopak mata tukul rambut jenenge idep. Ngisor meripat irung boten tukul rambut, ning sasor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Ngisor kumis tutuk boten tukul rambut, ning sasor tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal langgar sawak badan kok tukul rambut kabeh. Kan bingung di menungsan di ketek. Apa dadak jaluk alis, nyong jaluk alis loro ya Allah ora. Orang jaluk diparingi alis jumlahe kalih bentuke turon. Jajal langgar alis jumlahe siji ngadeg gelegejet nang tengah bathuk. Kan wagu. Ngisor alis socane jenengan mripate kula jenengan anak ireng anak putih. Apa main dadak jaluk? Ora. Ning anak ireng anak putih jajal langgar putih kabeh. Bali salat ngisa mendelik nang karangan bubar kabeh kancane. Ngisa mripat irung bervariasi ana sing mancung ana sing alam bu mancung bu pesek pokok irung madhepe ngisor. Jajal langgar irung madhepe dhuwur. Musim udan banjir irunge. Mulane orang jalukana irung bolongane kalih. Jajal langgar irung bolongane mung siji. Sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu keton ayu. Kenapa nggone guyu keton ayu ora wagu? Karena lambe ndur, lambe ngisor bentuke turon. Jagake cabang bayi jajal langgar ngadeg. Kan kaya lawang. Ya Allah lagi driji centrik.
Orang jaluk 5 diparingi 5, fungsine beda-beda jenenge dewek-dewek. Jempol nggo nunjukna barang sing bagus, jari telunjuk nggo acung-acung, jari tengah saking dhuwure nggo pembeda jari kanan kiri, jari manis saking manise tinggoni mas ali-ali, jari kelingking cilik dewek nggo ngapa? Udek kupil. Ana sing resiko tinggi, ayam arep memeti sing kon tilik kiye. Ora protes. Kowe nembe cerita 0,05% saking awake menungsa. Urung cerita alam semesta, urung cerita jeroane menungsa, urung cerita tumbuhan. Ki panggung dalam waktu semalam kodukul kembang sepirang-pirang. Urung cerita kewan, anak kewan kok jenenge tengu, jajal tengu. Jenengan pirsa ngertos tengu? Tengu ki sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Tengu kewan cilik ke semana kon duwe anak berarti kan meteng. Nek tengune meteng berarti kan anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek anak tengu wadon berarti kan anak sing memetengi. Nek anak tengu lanang anak tengu wadon mungkin anak tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Lah nunang kelek urip. Urip tandane ambekan, ambekan tandane mangan, mangan berarti dijatah rejeki. Bayangna, tenguan nunang kelek be dijatah rejeki. Lah menungsa niki sing lebih sempurna ketimbang kewan. Kur ngucapna matur nuwun karo Gusti Allah bentuke niku salat kok pada wegah. Nganti tengu be iso zikir karo Gusti Allah. Ning bentuk zikir elinge kewan karo Gusti Allah kan ora kaya kula jenengan. Wong kewan niku hanya punya nafsu, ora duwe akal. Lah kita punya prefrontal cortex namanya, duwe logika, duwe iman, duwe keyakinan. Mulane bentuk salat adalah wujud syukure menungsa, matur nuwune menungsa karo Gusti. Lah karena menungsa ora matur nuwun karo Gusti Allah berarti kalah karo pinter jenengan kalah karo tengu. Lah ning Nabi dawuh, malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mangkole Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin diamini. Terlambat. Segede tuan tetep perintah amin barangan. Balen kelalen. Baleni mal lam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mengko Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Allahumma wa mal lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sing mensyukuri bisa matur nuwun karo sepadaning menungsa berarti bisa matur nuwun karo Gusti Allah. Mulane nun sewu kula panjang sedaya sing dikepingini ya duwe keluarga sing balance, sing imbang. Suamine soleh, istrine solehah, anak turunan pun sing pada manut ahli ibadah. Allahumma. Ning kan ujiane wong urip pernah lagi para nabi mawon diuji. Wonten suaminya soleh tapi istrine durhaka. Contohnya Nabi Nuh, Nabi Musa alaihissalam, suaminya soleh, istrinya durhaka. Tapi wonten juga istrinya solehah, suaminya yang durhaka. Contohnya keluargane Firaun. Istrine Firaun namanya Siti Asiyah. Siti sinten? Nek Siti Aisyah niku garwanipun Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah niku bojone Firaun. Siti Asiyah, wong wadon solehah luar biasa, imane kuate luar biasa. Tapi duwe suami kok Firaun, durhaka, durjana, bajingan, betengik. Maaf ki mandan kasar, saking suwene nggone dadi bajingan nganti tengik sekalian. Istrinya solehah, suaminya durhaka. Naudzubillahi min. Sing dikarepaken kula jenengan ya kaya keluargane Kanjeng Nabi, suaminya soleh, istrinya solehah. Kados keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam, suaminya soleh, istrinya solehah. Nek jenengan dikon milih bu kira-kira
arep dadi keluargane kaya keluargane Nabi Nuh, keluargane Fir'aun, napa keluargane Nabi Ibrahim? Keluargane Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Kepriwe ge? Dilanjut ta ora? Oh boten sios ora usah. Golek cerita liyane ya. Golek cerita liyane bae. Mulane nun sewu ben duwe bojo tansah syukur, keluarga sing adem ayem tentrem. Tesih tanggene surat An-Naml, masih tanggene Nabi Sulaiman alaihi salam. Tanggene surat An-Naml ayat 19, Nabi Sulaiman niku berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika sholihin. Kowe kira-kira tekan ngomah kelalen apa ora? Nek kirane kesupen jane tirakat niku ya macem-macem. Ning tirakat niku onten niki satu rahasia. Tirakat niku ketika pingin dua anak soleh solehah, istrinya pas lagi hamil berarti suamine sing tirakat. Tirakatnya apa? Wong wadone kok lagi hamil, istrinya lagi hamil, sing lanang puasa. Wong lanang nek bojo wadon lagi hamil puasa aja udut bae kaya lurah subur. Aja dipites lanjut bae lur. Oh nembe arep disumet yang ana sumet di situ. Salahe nggone lenggah lenceng nyong kiye. Resiko. Dadi nek istri lagi hamil, suami sing puasa. Kenapa? Lah, wong wadon hamil tok niku wis diwastani tirakat. Jane wong meteng ki rasane ora karu-karuan loro. Ya mulane tek kowe ngerti urung tau meteng. Ora takon. Nane diwe ngerti gue. Jane wong meteng ya Allah terka apa maning trimester pertama. Bulan-bulan pertama nembe sesuap sekebe metu maning. Beraka wusna kena nerusna keturunane. Mulane tujuane wong nikah kuwi dua, kemen ajana basa kae kuwi berakapuk. Kita kuwi senjata jenengan ke ibu-ibu ke. Kae kuwi mementengi bae. Wong wadon kuwi jan masyaallah nganti manut karo pemerintah kabeh be dilakoni, betul Bu? Apa wong lanang kabeh? Ke lur nggone semur kerudung kuning dendam banget ke lur kowe. Siap. Lengge wong wadon niku angger kon masalah pengorbanan, perjuangan aja ditakokna jane wong wadon berkorban. Soale nopo? Wong wadon niku nek kon masalah menahan kekuatan, nahan sakit kuwi masyaallah luar biasa. Jangankan meteng, agi bae wis mute ora karu-karuan. Kadang jengkel ora ana masalah apa-apa, jengkel ki sekang hormon lur. Kudu kekarepane awake dek sekang hormone. Urung wis jerawatan, agi wis jerawatan, bar wis jerawatan. Wong lanang jangan kon nyicipi meteng nganti babaran, kon nyicipi ora mungkin kuat. Betul Bu? Mulane ya, wong lanang sing pada yasir kuwi wong lanang sugih. Wong lanang sugih kon membelikan baju untuk istrinya minimal 1 tahun 2 kali. Wong lanang sugih. Wong lanang miskin melarat nukokna baju nggo istrine maksimal 1 tahun 1 kali. Kenapa? Untuk rasa matur nuwune wong lanang kepada wong wadon. Ki di luar nafkah kowe. Di luar nafkah. Urung maning ki ngasura tanggal 10 Muharram kejane dianjurna wong lanang nukokna emas nggo sing wadon kowe. Kowe bayaran sekang basa kae kowe berakawus kowe.
Sale nun sewu pangapunten ingkang kathah. Wong wadon niku Masya Allah perjuangan. Ngerti wong lanang kok nun sewune ditukokna emas karo wong lanang kuwi ora dalam rangka nggo pamer. Wong wadon duwe perhiasan zaman siki ora ana sing dalam rangka nggo pamer kemaki. Kenapa? Wong wadon seniki duwe perhiasan rata-rata untuk tabungan darurat. Betul, Bu? Kayak gue pasti ditambah, weruh wong lanang kok bingung melompong lamun karo ngarep-arep BLT PKH. Sing wadon terus maring kamar mundut dompet, "Nggih, anu Pak, duwe anu gelange nyong didol disit ngono ora apa-apa." Sing pesing dadine lah. Sing penting ki sampean anu nyambet gawe usaha ana modale. Nah, diga maring toko Mas didol disit ora apa-apa. Syukur ana lewiyane nggo bocah pada maring pondok ana sangune. Kuwi nembe gelange cincin semata wayangnya. Cincin mahar bisa kontal disit maring pegadaian nggo nutup modal usaha suami ben sami tetap gagah nang ngarepe mertua. Betul. Tepuk tangan disit nggo wong wadon seluruh Indonesia. Weh, wayahe wong lanang. Ora wani jare, ora maning-maning. Mulane sekali-kali wong wadon ke disenengna, diajake maring salon. Kudu salon sound system. Salon horek jenenge. Salon kecantikan kon padang rumat awak. Jeneng dina-dina wong wadon ngurus omah, ngurus bocah, bapake ngremem nggih Bu nggih. Sekali-kali kon picat urut, picat urat, sepak. Rebonding, semuting, balancing, sepuring. Dan kayak mobil, lagi mobil setahun ra diservis be, rodane mengsol. Wong wadon babaran ping 7 para mengsol. Apane. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul, Bu? Dan lembong lanang genting kayaknya ora mungkin ngajak wong wadon maring salon ora mungkin. Potongan kayak lurahe kabeh. Ya Allah. Mulane nek kirane wong lanang kok ora mungkin ngajak wong wadon maring salon. Sekali-kali lah setahun sepisan bulan Ngasura wong wadon diajak ke toko emas. Diajak kemana Ibu? Sekali lagi kemana Ibu? Oke. Lurah ngucap ke panitiane salah ngundang kiai. Nggih Pak Lurah deleng tok ora babak. Nang toko emas deleng tok kan kudu diincer disit. Jenenge kemampuan ekonomi suami kan dewek-dewek. Long sing lanang dina-dina mung tukang deres kon dipadak ekonomine Pak Lurah sing bekoke ambek. Beda dong. Mulane diajak maring toko emas, sekali-kali bonceng nang sepeda motor, tekan kana bapake ngucap ayang embeb. Ya ora ayang embeb ya, nek pengantin lawas, pengantin bodolan pengantin. Kue anak bahasa sing lebih romantis ketimbang ayang embeb apa gue? Biyunge bocah. Kue lebih romantis ketimbang ayang embeb. Biyunge bocah, ngono milih, arep anting-anting apa suweng? Gelange gue dipilih sing keroncong apa keroncongan? Ali-ali sing sakeyong-keyong ben kaya lurah subur. Pilih. Gulune ora keteng selamat-lamat Bu di gelaan dikalungi Bu. Alah wong wadon ditona segram 2 gram rasane seneng banget nggih Bu nggih. Alah nganti disenengna karo wong lanang diratukan oleh suami bali sekang toko emas tekan omah langsung udar-udar. Udar-udar sandal aja salah paham. Ngaji pikirane nganah-nganah. Balik maning niki gara-gara tirakat gue. Dadi nek istri lagi hamil, suaminya sing tirakat. Jane wong wadon meteng niku wis tambah-tambah rekasane. Urung maning sing ngidam, kowe ngidam udu penjalukane biyung. Pancen niku hawa saking hormonnya. Kepingin rujak tok ora apa-apa, musim rambutan orang jaluk rambutan.
Wis ngidam duren, kepengin ngidam ngelus ndas lokomotif. Pengin mangan jambu sewit-wite. Malah namaning sing rekasa selama meteng weruh bojone bejeleh. Meteng etok wis rekasa. Mulane kalau istri lagi hamil, suaminya ya sing tirakat. Puasa ora kuat, kata-kata zikir, maca sholawat, maca Quran, sing lanang. Tapi nek empun babar, empun mijil putrane, empun persalinan, anak sudah mulai beranjak remaja, ibune sing tirakat. Kados niku, ibu-ibu karo putrane dina laire anak dipuasani. Istri niku sing seneng puasa jam mangan bae. Sing lagi mangan lapis langsung mandeg. Ngono dikunyaman ning ora apa-apa. Ora usah nambah-nambahi lurae. Ya lurae kowe rungokna. Kan gentenan didik anak ya bareng-bareng nggih Bu nggih. Wong lanang kuwi senenge pada kufur nikmat, bocahe pinter, bapake ngucap sapa disit ramane. Giliran anake ndablek omong-omone kowe anakmu. Kelalen gone gawe bareng. Mulane nang salah satu kitab niku dijelasaken kufur niku kan melalaikan nikmatnya Allah. Mengkufuri nikmatnya Gusti Allah berarti melalaikan nikmatnya Gusti Allah. Salah satunya dengan cara ngelek-elek nasab, ngelek-elek keturunan. Kadang-kadang kita tanpa sadar loh, wong tua niku ngelek-elek nasabe dewek. Aki anu nimang-nimang, apa nek nimang-nimang kene? Ngudang anak kok ya bocah ayu temen ya anake sapa? Lah anake dewek kok anake sapa? Bocah kok ayu temen ya anake sapa? Lah anake dewek kok anake sapa? Wis secara tidak langsung termasuk kufur niku, mengkufuri nikmate Gusti Allah. Mulane ngudang niku ya nganggo bahasa sing apik, kalimate donga, syukur sholawat. Aja malah bocahku ayu temen ya anake sapa? Lah gawe-gawe dhewe kok tekan anake sapa? Ana maning nuwun sewu, sering kejadian kadang wong tua ngucap ora sadar, bocah omong-omongane angel dasar mirip mbahmu. Lah keturunane apa dening kok maring bae? Jenenge anak ya mesti buah jatuh tidak jauh dari pohonnya ya melu rama biung kok pelit melu bae jere. Iki yang kita tanpa sadari mulane nek anak wis beranjak remaja giliran ibune sing tirakat puasa silahkan. Berarti nek bocah pitu ya puasane 7 dina. Kok kaboten silahkan diganti tirakate karo sedekah. Mangkat maring masjid salat subuh. Gawa arto sedekah subuh nih kok aring ketemu tukang nyapu apa wong liwat pancen lagi membutuhkan utawa cemplungaken maring kotak infak tirakati sedekah ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga anaknya sing lagi pada sekolah ngilmune sing manfaat bocah sing pinter ngajine sing bener duwe kancah batir ya sing apik ben dadi bocah sing apik dilantari sedekah. Duit ora duwe puasa ora sanggup bisane tirakat apa silahkan ditirakati doa. Nek lebar maghrib aja kebiasaan langsung plencing minggat. Bar maghrib bablasna tekan isya. Dari 24 jam kita panjenengan sedaya urip maghrib nganti tekan isya niku diwastani qiyamul lail cadangan. Terus nek kirane kok bengi ora sanggup melek dalu, monggo diganti antara maghrib tekan isya. Nggo ngapa? Mujahadah, istighosah manakib. Ora kuat ya silahkan hadiah Fatihah nggo putra-putrine. Tawasul karo Kanjeng Nabi, tawasul karo sahabat, guru-guru, mangke tawasul karo putra-putri panjenengan. Sebut namane, asmane binti sapa? Hadiah Fatihah ping 41. Ping pinten, Bu? 41. Berarti bocah itu ping 41-an. Ora nana sejam, bali ya rong jam punjul lah. Ya arep ngapa? Gugu penyekel remote karo nyekrol TikTok. 40 jik ora kuat ya ping 21 Fatihah. Ping 21 ora sanggup ya ping 11. Ping 11 ora mampu ya ping 7 lah. Ping 7 ora mampu karep-karepmu anakmu. Sok nyong. Lah iya diwe solusi kok
ngenyang bae wis diwehi solusi sepirang-pirang. Alhamdulillah hari ini Bapak Ibu untuk derek tetek-tetek nggo perluasan pelebaran wilayah Masjid Al Furqon, hasil hitung cepat pakai Quickcon kita mendapatkan dana sebesar Rp7.700.000. Saya ulang, Rp7.700.000. Alhamdulillah. Kirane kok hari ini mboten beto dompet, dereng asta arta radi kathah, ngenjing-ngenjing panjenengan badhe kepanggih kali panitia masjid. Panitia masjid selalu membuka pintu kangge panjenengan sik badhe nderek mangayu bagya, nderek-nderek urun wonten ing Masjid Al Furqon menika. Pak insyaallah 7.700.000 menika kangge seksi ngenjing kita teng akhirat. Nyebrang Siratal Mustaqim niku kaya karbatil khotif, kilat nyambur. Lep ber langsung tekan swarga. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah Ria Allah. Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha, jarene Allah ora tresna. Elinga para menungsa aja kandha Allah gak tresna. Sugih dudu ukuran mulya, melarat dudu ukuran ina. Sugi melarat ujian tumrap wong sing padha iman. Menawa sugih do syukura, menawa melarat do sabar. Menawa sugih do syukura, menawa melarat do sabar. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi alil qadariyah Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngomong-ngomong jam berapa sekarang? Jam berapa? Sekarang jam 2. Jam 2 punjul rong jam. Jadi jam 2 waktu Indonesia genting. Dados nang genting kene jame mundur. Berarti wong genting pinter. Pinter goroh. Jam 4 kurang seperempat. Ya Allah ngajine arep rong jam ora kerasa. Kepriwe arep kerasa wong karo merem kok kerasa. Ternyata ngajine rong jam kurang seprapat. Ya Allah mboten keraos. Jane kepingin sangat kata sing kula sampaiaken. Jarang-jarang nggih ceramah nak Kiai, ceramah dawane ora patut nggih. Ipune jawab, "Oh kados niku." Jarene yung bayarane larang jarene lurae. Ya jajal kotek titene anu pira.
Guyonan-guyonan nyun pangapunten ingkang kathah. Memang sakniki kula wisuda wong Cilacap Pak Lurah. Kula wis temanggung mobile kula mon plate wis ora R tapi AA. Karena suami saya AA Fitroh. Ning tetep lenje-lenje Cilacap. Mulane alhamdulillah kula saking Temanggung nek maring Cilacap pengajian niku rasane kaya adoh banget. Merga menawi siang niku saking Temanggung Cilacap 4 jam dewek, Bu. Mulane kula menawi teng Cilacap niku sowan kepanggih kali tiyang sepuh menawi wonten jadwal teng daerah Cilacap. Ning esuk wis mangkat maning maring Temanggung. Saking mriki tesih pindah malih teng Cilacap ujung barat kana wis bablas garing esuk maring Purworejo bablas bali maring Temanggung LDR-an terus karo bojo lanang. Ya alhamdulillah ora apa-apa. Nah memang berjuang bojone kula niku jarang menawi pengajian teng daerah Jawa niku nderek. Paling menawi teng luar Jawa atau luar negeri lah biasa mengintili. Kan bahasa asalnya ngintil. Berarti kan bahasa Indonesia ini mengintili. Nggih, nek teng luar Jawa, luar negeri mengintili, tapi menawi teng Jawa mriki mboten. Kenapa? Karena memang tanggung jawab wonten rencang-rencang santri kula sing teng masyarakat dibagi-bagi pada berjuange. Tapi dugi mriki Masjid Al Furqon perjuangane mon luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitiane matur nuwun sangat. 3 tahun kula mireng nunggu kula leres niku. 3 tahun. Jan kawit tanggane meteng babarang nanti meteng maning kowe. Nembe saged nimbali kula alhamdulillah Gusti maringi ridho kula sehat kepanggih kali panjenengan sedaya mugi-mugi kanthi pangosan dinten menika kita ditetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane aparang sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah dijauhkan dari wabah musibah diparingi dzurriyyah sholih sholihah dadi keluarga sing ahli ibadah keluarga ingkang ahlul jannah pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah amin Allahumma. Tetep kulon derek sak mangke Pak Yai tokoh ulama Mbah Yai sepuh ingkang derek mengimami doa. Kula dereng mantun mimpin doa tak derek ngalah barokah. Kang kaping sepisan Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengasan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun secara pribadi telah mendukung mensupport keluarga pengajian Masjid Al Furqon senajan gone ngaji yang nyelentai ado banget gawit mau tapi matur nuwun sangat Pak Lurah dadosaken semangat. Ampun kon dirumin 2 menit mawon nggih. Kita derek mengaminkan doa ingkang samaketi Imam kali Bapak Kiai. Ada informasi dari panitia pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis nyangking sandal ngucap lara apa balik disit panuranda kayak gejerene. Oh ngaten niku saking kawula saestu sedaya kalapatannya lagi papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum. Bismillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an qudi ashabi sadatina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana wa liwalidina ولمن سيخينا ولجميع إخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك يا الله العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك يا الله من خير ما سألك منه نبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بها بعبادك الصالحين دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات
fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yakumul hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhinal jannah ma'al abrari aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yatil qabul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina